Halo guys, masih bersama Wito Gang. Ini Kak Sepilo sepate Pak. Aku sing beli kok macan sirkus yo. Wonge metu nggak usah. Cacing latte. Cangkemmu kuwi celomet-celometan ae. Lampu mbloloki mata. Mbok kira warung remeng-remeng apa piye? Bapak, Pak nek omong yo aja gas ngegas ah. Delok ah, wong iki gawe konten penontonnya 300. Padha Pengen roh rupam sing koyo kirik tindak tawon. Cangkemmu kuwi malah nepake kaya kirik dintep tawon. 200 wong kurang gawean kuwi ya. Zamane bapak mbiyen golek dhuwit keringet ngasih mlebu mata ora gur tutal-tutul HP karo guyu-guyu cengengesan ra genah. Zamane bapak mbiyen iki kurang update. Zaman purba, saiki yo zamane konten kreator. Video saiki iso dadi dolar. Zamane bapak mbiyen nandur telo, panen setahun pisan. Alah, regane yo ajur. Dan Wito. Dolar cangkemmu kuwi. Tapuk sandal jepit lunas utangmu. Penting kuwi gawean nyata, dudu ngomong ngalor ngidul karo wong-wongan goib ning jero layar kuwi. Salah Pak, iki jenenge ra wong goib, malah mau ana sing nge-gift. Lah langsung mlebu dompet digital, dadine dhuwit tunai. Iki gambar apa? Cangkir kopi karo bintang-bintang. Iki jenenge dhuwit. Mbok yo iling jaman bapak jenenge dhuwit kuwi kertas abang gambar Soekarno. Hati-hati lho Pak, iki isek on. Lah coba dilo sithik ben nagih. Dudu sirahku. Wis ngomel ae kowe iki ora adus ngomel karo HP ae. Ayo ngrondan pitik Pak RT mau ilang 3. Alah wegah malam Jumat kliwon. Nah, kedemite. Lah engko nek pake dijak duet piye? Alah kayak ku alesan ae ngono ana demit ae takon iki lho ngumbahno sarunge Pak sing bolong-bolong iki. Lah ya wis. Mbek ngonten tapi lho ya ben entuk cuan. Ngonten-ngonten ndasmu kuwi. Iki engko sing digoleki malah kucing, dudu penonton. Wis ndang budal bendang cepet bar tapi Pak saya pengen ngopi. Ya wis. Sik, Pak. Gatekane kowe iki jane nyapa to? Sik, mau ono suarane kok wong guyu cekekean. Lah, kok saiki uluku kok merindinge. Halah paling kowe iki swara celeng nek gak gagak. Kowe iku lanang rasa jereh ngono kuwi ya. Isin karo umur 20-an ndelok film setane ngompol. Tapi iki suarane beda, Pak. Kok suara kuntilanak masuk angin. Biyen bapak lek ronda malam Jumat kaya ngene iki. Ijen nunggone kuburan Cina tanpa senter. Mergo sentere disilak Pak Lurah. Nyulah kodok. Walah, berarti dek kae Pak Jos yo mentale baja. Ora, mergo pake mulai kewengen dadi lewange dikunci mbok. Pake kepeksa turu ning kuburan karo nyekeli dupa. Iki simpen sapa ae cah? Narti ponakane lek Fuad. Yalah, sing rodo kuwi ya. Terus Pur Kidul. $2. $2 kuwi. Walah. Sing ponakane STW sing weni kuwi. Terus sing lanang Yanto Kopling, terus Tarmin Ungkal, mari ngono Penceng, mari ngono Mat Dueh. Alah. Alah. Urip kok wis mumet, Boh.
Tak angen-angen yo kurang mikir kas. Malah ketambahan kita hilang bareng. Cuma. Apa? Malah kok nyedak. Alah kok Pak kok koyo mau mental pelarian. Sik Pak. Iki kok suarane ono krusuk-krusuk ning gedang-gedangan iki. Sik. Iki paling salah sijine lembut sing kesasar ning kene. Ayo, ketua kowe. Apa wedi karo Pak sing gialak iki? Menungso sing liwat dalan sakral, mandheg kene yen ora pengen kelangan nyawa. Pak, druwo go tongkat tulung. Tong wedhus nang iki medun to. Kowe kan anak apa? Ibarat negara. Aku temen. Walah, mbok yo salam dhisik Mbah Gonde sih. Gak jantungan Pak ae. Ambene ora usah banter-banter, mataku burem ora dalan. Untuk masku ceglok tiba ning kene, tulung ewangono goleki mula tak wae jimat anti marat kita turunan. Apa, Mbah? Untuk Mas. Ning ndi Mbah cebloke? Mayan nih nggo bayar cicilan pay letter karo tuku kuota. Ning ndi Mbah cebloke? Yalah, golek untu kok bengi-bengi iki serut gedang sih. Dikira golek gedang teblokan apa piye? Wis Mbah, iki wis wengi iki ndak mulai. Alah koyoke ketinggalan ning omah. Jenenge tuwa dadi lali. Ya wis tak mulai dhisik, Cung. Sini. Eko koyo ada tengah eko. Wakitane apa itu kok ndelik ning. Demit. Ente menengah iki wis wengi, ke apa ning isor kok digudak demit ae. Oh, kan cuma kowe. Mau lo ana ireng-ireng mau mlaku ngono. Asaku sapa? Oh alah, paling Mbah Gondes mau. Oh, alah Mbak Godes cengok. Cekal. Don-don nyungkong. Alah wis, ayo moro rondan ae ben omongane enak tenan. Oke. Oh alah Pak, dadak man mau sik nge-live. Sik gak patenane ben penak nek omongan. Teh. Pitikmu wis ketemu apa urung? Alah. Cara ketemu ya wis dadi gorengan. Apa malah mbok goreng awakmu ah? Oh, gak cekane malah ndung wong. Ya sepurane no. Wong aku nyawang raimu kaya wong rai-rai kriminal. Oh, cangkemmu kuwi malah ngarani anake wong. Lho, awakmu gak trimo ah. Berarti ya tenan awakmu. Oh, cangkemmu kuwi malah ngarani anake wong. Ora, wong aku lho guyon. Awakmu kudu muring-muring ae berarti ya awakmu kuwi ya sing nyolong. Oh, gatek ngene. Ayo gnut ae ning kene. Lho sing wedi karo raimu saka. Oi, wes tuwekan ah mari elek. Go Ben.